kepiye sekal pinter kawan. Engko bengi nek duren ciblok. Aku kudu ngulang macan. Duren tak jipuk, ora ketara nek aku sing jipuk. Ah, ngowah kowe den tak embo ape iki. Sandal tak selekno. Golek teblokan duren. Saruten den ngoweh kok. Kang Brandung iki ya ketele kaya ngene. Ya piye meneh wong jeneng aku le bagian bengi. Mongko duren iku biasane cebloke ya nek bengi. Tak tunggonane ning kene ketok angine sembribit. Senajan ora ana pondoke ketok hasil kok kene tak pondok. Arep lungguh dhisik wong kesel. Jebule wis jeblos. Ora iso menaku mangan. Wong ning kene. Wong urip iku nek sabar, yo mengko mesti yo entuk piwaras. Wis tuwa iki. Mesti gampang ceblok. Nek tak ora anakku ora
kok kalah karo kewan. Ya ditenono. Macan tak tolok, sambate kok mati aku. Malah janane to, dune ora sambat mati aku, malah mati aku. Loh, kok malah Kang Brancung? Jeneng macan kok doyan duren. Sebule Kang Brancung. Neng piyene wong aku yo ora ngerti. Ya ora apa-apa. Pokoke butuhe aku rak tunggu duren. Durenku jeblok dipangan macan. Macan dipangan haung. Engko aku tak anu ning kene pokoke butuhe ngenteni jebloke. Lah saiki sari dening ndi? Kula mboten ngertos. Lah ki ambak niku mung ngeten. Nek duren wanci rena iki tiba aku wanci bengi kanggo Diadi Sariden.
Nyai Branjung. Banjur Sariden saiki nang ndi? Kula mboten ngertos. Lah kae sing turu kae sapa kae? Lho, iki rak Sariden. Den. Iki rak durung lanang Sariden jebul turu ning papan kene. Den kok sik Aji Sariden. Den, ngene. Kowe ngadeg cedhak karo aku arep takon karo kowe. Nggih, lurahe. Nitik ngendikane dulurem wedok. Nek kowe kuwi tunggu duren wanci bengi. Nggih. Ning iki ana Rajapati. Yo IP-mu Branjung temekaning pati. Ana sak kiwa tengene wit duren. Keriyen kok wonten Rajapati IP kula Kang Branjung mati. Mula ing papan kene, Din. Ora ana wong liya sing tak dakwa mesti kowe. Mergo apa? Sing ana mung kowe sak ngisore Keriyen kok sampeyan duren. dakwa kula niku njur pripun? Wong kula niki ora nembe kemawon niku kula njaga duren. Kula kalih Kang Branjung niku dibagahi nek bengi. Terus kepiye? Lah jeneng wong duren niku cebloke nek bengi kula nggih jaga duren ngenteni cebloke ngoten lho. Nek ngono kowe sing ora mateni Branjung. Mboten. Ning kabeh mau wis cetha buktine lho, Din. Lho kula niku Coba sawangu. Tawakmu gopake gete menungso iki ketone. Oh niki ta. Niki wae ora ngeten to. Kanjenge. Kula niku jaga duren. Abene pating gedebluk niku mung kenging 3. Lah kula niku rak saya sujana to. Jeneng cebloke akeh kok kenake mung 3. Lah kula rindhe. Aku lho kepengin ngerok duren niki parake ning ndi. Lah barang kula rindhik keng ketebian wonten ceblok meleh. Mak getebu. Lah terus Lah kepiye? niku wonten regemeng-regemeng ireng wonten. Regemeng-regemeng kula waske niku kok macan. Lah duren ceblok niku au dipangan macan. Lajeng kula ngopi kula lintengi, ceben duren kula utuh, duren ceblok dipangan macan. Macane kula tolok niki wau ngoten. Nyai Branjung ki cetha sing mateni bojomu adimu dhewe Sariden. Ngaten. Nggih. Yen Apa mateni iki kok mateni. Yen Kakang Branjung iki mbok mateni iki mongko bojoku. Sampean kok ya tegel karo mbakyumu lho. Aku iki rong edan kok iki. Sampean iki nek ana apa-apa kandha mbakyu kok aku sing tanggung jawab. Sik to yu, sesuk yu. Omongmu ki ditata sing apik to yu. Kok mateni. Aku mateni Kang Branjung iki wong aku rong bento kok. Nek Kang Branjung tak pateni, engko ki rak rondo yu. Lah nyatane iki buktine ya ana sing kok Coba pateni. sawangen pikulanmu, tawakmu gopak ludira, Nggih. gopak getih. Nggih. Lho iki getih Branjung. Nek kula mboten mateni Kang Branjung, kula niki dereng bento kok. Nyai Branjung, perkara iki angel. Cara mono aku arep paring pengadilan. Mergo isih selak Sariden ora gelem aku. Mateni karo Branjung. Keri to kok paringi pengadilan. Aku lho niki mboten dosa, mboten tumindak Saiki ngene. napa-napa. Apike perkara iki ayo padha digawa munggah ana ing Kadipatan Pati. Ngaten. Njaluk pengadilan kegawa pakatine Sariden. Yen ngaten monggo kula Den kemalu aku nang Pati. Yo, iki gawa nang Pati. Engko karo aku sing nderekno. Lole
Wangune wis sowan ana ing Kadipaten Pati meneh. Nggih, menika leres ngesti dawuh pangandika panjenengan rikala semanten kula dipunutus ing supados naliti pirsa tiyang ingkang gawe resah wonten ing tlatah Kabupaten Pati. Menika nggih kaleresan Kanjeng Bupati. Dapar kapasang yoga. Wonten salah satunggalipun Brahmacoran utawi begal ingkang mapan wonten ing Guwa Pati Ayam. Menika kaleresan Jur sunduk pawang sulane kepiye mongko sak putuhe ketak wenehi Purbawasesa. Piyambakipun panggih kalih kula wonten ing Guwa Pati Ayam. Sampun kula emutaken nanging piyambakipun boten purun ngantos dadosaken pasulayan Kanjeng Bupati. Lakon sak bejagong. Nggih, menika lho. Kok ripih sing supaya nglereni nggone gawe geger. Ana kiwa tengening Gunung Pati Ayam to Guwa Pati Ayam. Wewengkon Pati. Menika lho Kanjeng Bupati. Kabeh mau ora mendho saking kekandhanmu ora mundur saking pitutur. Dedro. Gawes tredah ana ing wewengkon Pati. Menika lho. Lah apa ora kok pikut yen pancen dhewekne ora mendho kabeh. Pituduh lan pangertenmu. Nggih, menika sampun dadosaken pasulayan ingkang ageng nanging nyuwun pangapunten kula boten saged ngrangket setunggal boko setunggal ingkang damel resah wonten ing Kabupaten Pati. Kowe ora kuwowo ngelokake utawa nyirep raman sing mapan ning Gunung Pati Ayam. Sombo Pradan, Paring dawuh. yen pancen aku utusan marang Keng Sira, sira antuk gawe. Ya ganti tapak mengko. Aku dhewe sing bakal lumawat ing Gunung Pati Ayam to ing Gunung Pati Ayam. Kula ingkang sowan Kanjeng Adipati. Nggih. Sombo Pradan, Paring dawuh. wangun iki kaya lurah. Santa saka desa Miyana katelah lurah Miyana. Nggih, kula lurah Miyana, petinggi Miyana. Sombo Pradan, becike wong ki andam. Didangu luwih dhisik apa karepe munggah ning bangsal Kadipaten Pati. Malah nganti kabeh gogol-gogole Miyana. Oh, ngaten ngestaken dawuh Kanjeng Bupati. Suramyana. Jih, kula Gustine Temenggung. Oh, lho kok padha sowan bareng-bareng. Iki sandanmu ngadhep kersa Kanjeng Bupati ning Kadipaten Pati, jan-jane iki nemu wigati apa? Kula badhe nyuwun pengadilan. Jaluk pengadilan. Nggih, lah jaluk Temenggung pengadilan iki perkara apa? Miyana enten Rajapati. Ana Rajapati. Nggih. Nek sing mateni niku jane pun cetha. Ning piyambakipun boten gelem ngaku. Sing mateni wis weruh, ning ora gelem ngaku. Nggih, leres. Oh, ngaten. Yo sawetara. Ngaten Kanjeng Bupati. Sombo Pradan ki piye? Boten kula ambali maneh pangandikanipun Lurah Miyana. Iya. Menawi piyambakipun kepengin nyuwun pengadilan bab perkawis Rajapati. Sawentara semendho luwih dhisik ya, tak telse perkara iki. Ngestakaken dawuh. Lurah Miyana, Cek rada maju kene. kula kajenge Adipati. Bener tekamu ana ing bangsal Kadipaten Pati utawa ing Pendopo Pati kene. Kowe arep njaluk pengadilan. Leres, Jih. Badhe nyuwun pengadilan. Perkarane apa? Enten Rajapati teng Miyana. Ana Rajapati. Leres. Wis cetha sing mati lan sing mateni. Sing mati niku Ki Brajung. Ning sing wonten sak
kiwa tengene pangkene Brajung niku rak Saridin. Ning titikanipun tawoke niku Bapak Udira. Kados kula ndak puh kali Saridin nek sing mateni Brajung ning Saridin niku selak. Mila kula nyuwun pengadilan. Cetane kowe santuk titik lari. Sampun. Lanjur sing mati sapa Sing mati niku Ki Brajung. Ki Branjung. Nggih. Ngene ya. Kurangi ana. Sawurunge aku ngadili. Tumapake Pradata ana ing Kadipaten Pati sing sak utuhe aku ora wenang. Merga ing Kadipaten Pati ki ana jeksane negara. Gandeng krana iki dikaya ngapa uga kawula pati sing nandhang reribet. Aku perangane gegunungan utawa pengayoman ing Kadipaten Pati ya kudu madangke lelakon iki ya. Nggih. Ingkang kula suwun nggih ngoten kok. Ya. Kanjeng Adipati. Mongko Pradata kaisa tumapak siji. Srana lumakune Pradata ana bukti seksi pambela pengakuan. Ya. Nggih. Lah saiki sing mateni Branjung gopo melu? Derek. Lah niku Saridin. Saridin. Nggih. Seksine ya ana. Enten. Bojone niki Nyai Brajung. Bojone Kakang Branjung. Bukti cetha si Branjung. Brajung tepekaning pati. Samantara kon maju dhisik Saridin. Den. Den. Dawuh. Kene, kowe maju. Nggih. Karo bukti iki karo Ojo dijokke rene ya. Kene. Lurah Santa. Cek. Buktine dijokke. Oke. Ayo. Ayo jek jong kene jong. Bojone kula niki. Pancen aku kuat seret ora apa-apa. Ya. On. Niki buktine. Ih, coba ya. Lah nggih niku. Titikane rong nyepor niku Brajung. Bener. Ki kaulahmu iya. Nggih. Kawula teng Desa Miyana. Saridin bener kowe. Nggih. Ini maju. Maju Din. Nggih, lungguh sing kepenak kene ya. Den. Kowe kuwi lho Gusti Temenggong sing minal-minul kok mbok Lungguh ning isor ya. Lah wau turene ken njongok sing penak. Lah yo penak kowe ora kaya lungguh ning isor kene. Aku lho nyawang di cendengan kali niki lungguh penu kok. Elok Saridin. Bener jenengmu Saridin. Nggih. Omahmu ya klebu Miyana. Nggih. Iki mau nitik atore petinggi Ngiyana utawa lurah Ngiyana ing desa Ngiyana ana Rajapati. Bener. Buka. Nggih to. Wis. Monggo katitik. Atore si petinggi Ngiyana iki mau ana Rajapati sing mati Branjung. Lah kandhane si petinggi Ngiyana lan kabeh seksi-seksine kae klebu gogole. Klebu bojone si Branjung melu dadi seksi. Jare sing mateni Saridin bener, Din. Boten. Kok bloko wae wis mateni iki kowe ngono kok. Lho kula niku Aja ngapusi. dereng edan kok. Ipe kula pateni. Branjung kuwi IP-mu. Inggih. Lah sing njur kesing kok pateni. Aong. Haong. Tahu apa? Nggih. Ndi buktine? Lah niki. Lho kuwi Branjung. Ah, sampean niku haong ngoten kok Branjung. Lah kok mbarani haong endi Lah niki rak haong. Sampean apa mboten ro lho niki rak ndase to. Ah niki rak ngaten to Kanjeng. Piye? Ture kala niku kula
ajeng utang duit kalih Kang Branjung. Lah teng riku kula mboten oleh, mungkin ndak ora iso nyaur wong kula lung duwe penggawean. Karepmu? Lah terus kula niku eling nek ruwae bapak niku duwe wit duren loro. Kula ngucek duren niku. Nek Kang Branjung niku gawe tatanan ngoten. Tatanane kepiye? Nek duren ceblok rino niku Kakang Branjung. Lah nek ceblok bengi niku bagiane kula. Terus Aku oleh bagian bengi senajan kula niku nggih rada wedi. Nggih kula tampa wong kula kepengin mangan. Lah nggih to? ya Lah lajeng kula damel obor damel pikulan mengko duwe ceblok kula nggih mikul pikulan, nggih mikul duren niku. Duren ceblok gedebak-gedebuk kula ingetke niku kok mung goleke mung entuk 3. Anta ceblok meneh gedebuk kula goleki boten nonton. Lah kula ingetke niku kaduan kok enten duren ceblok enten regemeng-regemeng. sak banjure Lah kula ingetke niku kok ketone macan. Ketone haum. Lho haum kok doyan duren. terus Aku ora mboten trima. Mengke nek dipangane macan niku ra entek duren kula Kanjeng. Lajeng pikulan niki wau kula lincipi, kula damel tolok. Diteni angger duren mbok pangan meneh. Tak tolok nganggo iki. Lajeng duren ceblok dipangan meneh. Aku lo tolok nganggo niki pikulan kula niki. Dur macane mati. lah mongko ki sing mati kakangmu Branjung. Tatune miturut kandhane si Lurah Nyono bengkah kena tolokmu. Teges sing mateni ya kuwe to lho. Boten. Kok kula dereng edan kok mateni ipe kula. Mengke nak Bayu kula rondo. Napa sampean gelem ngrabeni Bayu kula? Nyawut wae. Lanjut sing mbok pateni mau apa? Haum. Lah iki mongko ana kakangmu bukti cetha. Pundi? Lah iki. Wong kena haum ngoten kok sampean niku kok. Haung. Nggih. Wis, iki ngene. Sumbo Pradan ngadepi wong sing kaya ngene kudu telaten sabar ya. Ki Haung. Nggih niki. Lah nek tak buka ngene, Den. Nek niku nggih Kang Branjung. Nek ngono sing mateni Branjung kuwe, Den. Boten. Lanjur kowe mateni apa, Den? Haum. Lah mongko cetha iki kakangmu Branjung. Nggih. Niki Kang Branjung. Heeh. Mati. Iya mati, Pan. Nek kula mateni haum. Lah nek sing ngene, Lah. Niku kula pateni. bener sing mateni Nggih kowe. niki. Kowe mateni Macan haung niki. macan Haung. Nggih. Nggih niki sing kula tolak. Lah nek tak buka ngene, Den. Sing mati sapa, Den? Ana. Ngerti yo. Nggih niku Kang Branjung. Yen ngono cetha Sariden mateni si Branjung. Boten. Mateni kuwe. Sampeyan niku pripun ya? Wong jeneng ipe kok dipateni elek OIP. Wis eneng-enene kothotho iwak niku mboten mentala mangan. Nggih, iki piye nggih? Lah nggih kula rak bingung to Kanjeng. Iki piye gogolmu kok ana sing Iki nggih bingung. Pripun to Gusti Nggon? Bangun belum dek kabeh. Coba Sumbo Pradan. Sumbo Pradan. Lah nungguke Sumbo Pradan kok Kula niku niku dereng bento. Lah iki iso. Kula niku dereng edan. Kowe iki edan anyaran. Edan anyar. Ula-ulu koyo. Lah nek ipe kula pateni, mungkin lak rondo. Heeh. Lah nek rondo napa sampean sanggup ngrabeni? Ora tak rabjaku mbok wayo kowe. Lah karepmu ngono to? Ah dulure dhewe kok. Lah kok kakangmu Branjung kok pateni? Sinten? Iki. Boten. Kula mateni macan. Perkara iki nek kowe ndang gelem dodo ngaku nek kowe Iya, mateni Branjung rampung. Nggih. Perkara iki bininggal rampung becik nek pancen sing mateni kuwe ngaku wae. Cetha bukti wis ana, seksi yoga ana, mung kari pengakuan.
Ning nuwun sewu Kanjeng. Wong ingkang kula pateni niku pancen haung. Kula mboten mateni Kang Brandung. Kok kula keling aku. Dadi kowe moh ngakoni mergo kowe ora rumangsa mateni si Kakangmu Branjung. Inggih kula niku dereng edan kok. Ya wis ngene ya Den ya. Nek pancen kowe ora ngaku krana kowe mateni si Macan. Kowe ora gelem ngakoni mateni si Kakangmu Brandung. Ya wis ora apa-apa. Kowe mateni Haum to Macan. Lah mongko nadyan to Macan, aku ya wenang ngiyomi buron wana sing apaning wewengkon Pati. Teges kowe ya luput. Kowe ya kudu nampa pidana. Riyen to. Kula saniki tak takok kalih Kanjenge. Nek jeneng wong mateni kewan utawa hama, Ya, kok dipidana? Lah tiyang sing do bebedhak nika kok mboten do dipidana? wong sing kulino golek kewan. Inggih, Kae ya mergo mateni kewan. inggih. Ya Sombo Pradan. Ha nggih. Lah lurah iki ana bener ora, he? Iya leres. Leres. Kowe kok melu leres. Lah cek mboten niku. Niku kedahipun nek adiling perkara nek sampeyan ajeng midono Pak Anu Sariden nggih kedah midono tiyang-tiyang kathah padha Wong-wong sing padha ajang ya kudu nampa pidana. Nggih. Mergo mateni kewan. Lah nggih to. Tulak kewan sing lukrah. Ngono, Den. Nggih. Dadi kowe tak pidana ora gelem. Mboten cocok ah. Wong jeneng kula niku wong wis bisa nentremke negara ana saweneng ama sing rusak tetanduran. Mongko ama niku pun saged pati ing tangan kula. Kudune ya entuk ganjaran. Kowe malah nampa ganjaran. Lah niku Sombo Pradan. Elok Sariden ki ya sekseni yen pancen karepe Sariden krana dheweke iso mateni macan sing rusak tetanduran ana desa ngene wiwit saiki tak wenehi ganjaran. Lah niku nggih mati. Lha kok dipun sukani Apa ganjaran? Madiun nggih? Mati yo niku. Dadi cocok ngoten. Alah kok tak cocok kowe untuk ganjaran kok cocok. Lho, lah pripun jeneng kula niki rak ibarat pahlawan to. Ya. Pahlawan apa? Pahlawan kalih Pomo niku. Kula kok mboten sarujuk niku Kanjeng Bupati. Kok ora sarujuk. Lah kok ajeng dipun ganjar niku kula lak meri. Mengko kowe bakal ngerti. Ngadepi wong sing kaya Sariden kudu bloko suta apa anane. Nah, niku nggih cocok. Cocok aji ya. Nggih. Kirane umpama kowe tak paringi ganjaran mesti seneng. Ah, nggih seneng to Kanjeng. Mengko nek kowe tak paringi wujud duit mesti ora suwe entek. Nggih. Ben awet ganjaran sing tak paringke karo kowe, Din. Saiki aku takon ya. Nggih. Kowe ning desamu ki ana kono ya duwe omah. Kula niku rak jane ajeng kandha nggih isin nek ora bloko. Kula niku darane wong ora jujur. Duwe Bloko wae. Duwe kaya guguk ngoten niku. Ning gedheke kula wae niku deluwang-deluwang semen ngoten niku. Ya ngerti waske beneran. Kirane kowe tak wenehi omah gedhong saguh apa ora ngenggoni? Ha niku nggih cocok. Gelem. Wah purun sinten to sing diwenehi omah gedhe kok ora gelem. Saguh. Wong bento apa pripun? Kejaba omah gedhong sing magrong-magrong, tur lawange ya saka ruji wesi. Apik nggih. Heeh. Nggih ngoten nggih cocok nggih matur. Seneng. Nggih seneng. Lah nek kowe engko butuh mangan, kowe butuh ngombe, mengko ana sing ngeteri. Lho. Niku malah diteri. Heeh. Ha nggih. Ngoten nggih matur niku. Cocok. Nggih marem ah niku ah. Wong kula ning omah mawon mangan ora tau diteri ning nuwun sewu kan. Ya. Umpamane wong kula niku ndek anak ndek bojo. Anak kula nggih isih cilik. Kula manggo omah teng mriku nek kula kangen kalih bojo kula.
Ya nek kowe iso bali ning yana, nemoni bojo karo anakku ya kena-kena wae. Nggih, ning ngoten. Dadi nek kula iso mulih mriko nili anak keluarga kula entuk nggih. Sago. Nggih. Wiwit saiki kowe tak lilani mapan ning omah gedhong, ya. Sing lawange ana rujine wesi. Kowe ra kena ning ndi-ndi butuh apa wae, mengko ana sing ngeteri. Kula butuh karo apa? Kene wonten nggih matur. Sungguh Prada sampun kono. Tangga. Diterke kowe gendang bali mrene. Ngaten. Ayo bel aku. Kene boten diterno. Makono maaf iki. Matur maafi. Nggih ngoten. Alah yo gajanan. Kula nek diterno nggih boten Matur iya. Ada terus. Sawang rahmu kok pancali. Kurang ana. Cek kula kajengan. Pancen ngadepi wong sing kaya Saridin kae ora gampang. Jan angel tenan. Mula aku gunake cara nek ora tak paweka sing kaya mengkono, mengko aku kurang wicaksana wis cetha ana bukti sing gumathok. Ning Saridin pinter nggone nguletake wicara, karep-arep nguwalake saka pidana. Ning nuwun sewu Kanjenge. Bab bojo kula pripun kula melas Ngene. karo bojone kula. Sing mati ya wis bene mati dipujekke ana panguwasaning Gusti. Ya. Kenyipta jagat sak isine. Muga tinampa lan diparingi pangapura sekabeh keluputane ning alam donya ya. Nggih nyuwun sewu kajengan. Kowe rondo. Nggih. Aja kuwatir sombo pradan kae ya duda. Ampun ngoten kok malah jenengan niku lho Kanjenge. Napa Nggih. Gustine? Nuwun sewu kajengan dipati. Piye, Lurah? Menawi wonten palilah panjenengan niki mangkene Branjung kersanipun beto mantuk kali Nyai Branjung. Benere mengkono perkara Prabiya kowe aja kuwatir. Matur karo Temenggung sombo pradan. Ngaten nggih. Manu nyuwun pamit nggih. Ayo Nyi. Ayo Le. Lelakon iki kudu kebating pangati-ati. Kowe aja ngentengke wong sing kaya Saridin. Kula dawuh marang prajurit sing supaya aja nganti kendhat nggone njaga sak kiwa tengene papane Saridin ing pakunjaran ya. Ngaten. Ngesto aku Kono. jauh. Kono. Bar pasilakan ya. Aku jane yo wis krasa. Aku piye meneh? Aku karepku ya arep tak enggokno. Neng jeneng wong dadi pengayoman iki ya wis pinter. Aku wis krasa jane. Kowe kena manggon tak wenehi
omah magrong-magrong pagre wesi. Kuwi nggono ya, Dit. Jatine iki rak dhewek ning bujo aku sarana alus. Ning yo tak eling-eling yo tembunge Kanjenge Bupati iki kepleset sithik. Aku gelem manggon ning gone omah apik, wong jeneng aku iki duwe anak duwe bojo. Kono tak pasangi yo nyandak. Kula umpami mangsul kangen bojo anak kula nggih angsal wangsul. Oleh Din nek kowe bisa. Mongko sak suwene aku ning kene iki aku jane yo kangen anakku. Kangen momok. Momok duk rikala tak tinggal. Dhewek ning isih cilik. Hari ini mboke momok. Yo kowe sing sabar. Kelakon iki tak lakonane. Nanging aku eling tembunge Kanjenge Bupati nek aku kangen kena baline desa. Yo. Aku eling karo pawejahaning guru sejati ya Kanjeng Sunan Kalijaga. Mbok menawa Gusti Allah ngijabahi aku kangen karo anakku. Ing papan kene arep tak gunake. Aku arep dibuka lawang kae. Tak jaluk yo karo bersane. Alhamdulillah lawange mengo. Pagre yo mengo. Nek ngono aku oleh niliki anak lan bojoku. Mboke momok. Momok ben. Aku sing bali le. Carane